Kowe nak kandhani ya Anoman ki mbiyen kondange Senopatine Prabu Rama Wijaya. Kuwi mbiyen tau dikongkon goleki Dewi Sinta tekan negara Ngalengka mateni Buta Sewu ngobong negara Ngalengka dhewe. Kuwi Anoman. Kok kowe nyekel Anoman iki kowe pengen modar kok ya. Ngopo ceritane ngoten? Kuwi kenal ora mung crita, kuwi fakta. Kuwi kenyataan. Ning kula mboten wedi. Ya ana masane ora wedi nek pengen modar. Kowe tak ngomong iki ora Google itu mundur ae. Ini. Mundur ae. Ini Pak. Lah panjenengan ana meneh ora mungsuhe aku ora gaya. Oh iya. Wah, sajae biyen yo pempengan kok dikepru nang pasar barang ya. Ya pempengan piye? Iya, ngatos-atos. Anoman kecandak kae. Romangsaku kok golek kethek putih kok dadi ora kene nek kethek putih ning Bapak Jalma iki ning Anoman. Majule. Lho kok kula. Lah iki nek wong muridku ki mung kowe kok maju. Oh nggih, nistaken jauh. Mau kula saged menang karo Anoman. Nek lawaran ora bakal menang. Nek nakne Jaya kawicayan guna kasantikan kuwi mesti menang. Ngaten, Pak. Sedaket. Oh nggih. Ngampetan-petan. Iya rasane. Anek babuke. Gedruk lemah ping 3 Anoman diantem senjaki diantem nek ora nganti kalah aja dundang Jaya Wali. Oh iya. Mangkane Sendika ngestaken jauh. Mboten maringi cekelan apa-apa. nah kowe ora cekelan ya dadak cekelan. Kuwi wong tuwa lepas tangane oke. Dadak cekelan aneh-aneh lah. Nggih, Pak. Memang to. Sendika ngestaken jauh. Nek jambang iso kantoan ya gedruk lemah ping 3 nek musuhe ketok tono mung ora glecak. Nok ngestaken jauh, Pak. Setyaki mundur. Pasang surat dan ketok wajah bolos kemudi. Saking Boto Sarembak. Boto Sarembak? Kasinggan mekaten. Kok kan tidak diperang semawi apa? Krono sami kumpulnya dateng Kakang Anoman. Loh, golek Kakang Anoman? Kasinggan mekaten. Bakal digawe apa? Nanti karipun dipunutus dari pun Prabuku Boro Yakso. Kakang Anoman dari pun dadosaken tumbal wonten karya dina. Wah, anu semani jajaran iblis ana menungso tangan brangsak elek. Oh, nyebar. Kemong ning jagat ngawasi Kakang Anoman ora luput ora kewat dadi ketumbal iki padha mingkar akibate. Lah kok kowe nandhangi dadi musuh. Sampun Prabu. Wis, sampun komundur. Senopati Gorowati komundur. Iya, ngapunten cenawit saged menang. Nang sareng wonten Duta Bajang ing Raka Jaba kula. Kula kasang kula kendang kapacun dipun getak kuntal. Kula senangaken paduka Kanjeng Prabu. Wah, Setyaki mah sembodo karo kondangmu, Pak. Ing atase Senopati Gorowati musuh jeneng Duta Bajang kok
lagi yo. Kowe sing nulis lagi yo. Hei, bosok kuping. Kowe sing nulis lagi yo. Iya, dasar kepara nyata. Jenengmu sapa? Sumalana. Sumalana. Lha nek pacarmu gebelu silahmu parah kowe. Kowe iso anake lagi kok cokot getak kowe ayo dage. Aku cokoten. Sapa kowe? Lah mripatmu gandeng gopo to manggil ora kula diwani pitu masih jeneng orang kok sono. Waduh, kecepetan Mas. Lah mripatmu gandeng gopo to manggil ora kula diwani. Wane pitu masih dodolan apa sono. Baladewa dasar percaya. Ah, ora ana sing tak wedeni. Gedruk lemah ping ora antem ora ngletak. Aja tundang semono. Piye? Muni piye? Gedruk lemah ping telu ngantem yo aku ngletakno piye? Yo. Heeh. Wah, jan piye to iki? Wah, dadi nek carane ngene iki. Ayo dadi. Dadi, gedruk lemah ping telu. Baladewa jatosen. Baladewa nemen. Nek nganti aku ngletak. Oh, butuh but jase iki. Jasa piye? Jasa piye? Wah, kok ndredeg ya. Wah, iya piye? Lah, ora minggat. Tak antem ora apa-apa unta malang piye? Unta malang. Piye? Hah? Unta malang. Nek unta gak tekan nang iki kok. Nang kene kiang-kiang gratis kan jane. Wah, wis. Kepiye iki? Oh, wis alum meneh. Wis mempeng malah dimentake. Ayo, kaki. Pola dirasane ana. Ora minggat kene margane pati wis ana. Butuh dapur aku karena tak candak siap lah gubrak tukang cocokmu bongkok. Hei, hei. Ngomong dong, mana pilih? Mana satu jengamu? Akan lagi saya kasih saja. Saya tolong jangan dibuli. Ayo, saya tolong ngomong lagi. Orang lagi jadi bola dua biasa dapat siapa? Ngajiun modal kae. Allah. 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 Iya. Hanya gedruk lemah ping 16. Namun so kiai siji niki mboten ajeng menang. Sapa yen ayo? Sing janji tak tonton kok cokot punta. Sing maju bareng sencati mundur Ratu Mandura jenenge Baladewa Mbak. Baladewa? Nggih. Galake masyaallah. Ngeri Mbak. Cangkeme ngunek-unekke sikile ndugangi tangane nganteme. Kowe kalah. Cetone kalah kok menang. Tangane wong tuwa yo dadak takon kowe kalah. Tiba kantok kaya ngoten kok. Terus piye? Bareng ketemu Baladewa kula nglokor dina ayo nglokor mengko kirek ngono. Kula antem jebrek ngono niku mboten napa-napa. Kula disumbari. Kowe buta kaya wungkang tak candhak siramu tak diblak tungkak cocotmu modalmu sikile pun tekan cocot. Ampun ana ora. Baladewa ngoten wong kasar. Nah iya. Kula tiba ngantem disumbahi terus makna sastra dinawataken Aji Jaya Kawijayana. Ayo saeto ngarep seperti mburi krubuten legane atiku sakmara tuamu sak bapakmu kon maju kabeh. Bareng rampung niku lah. Jebrek. Kula duncalke nganti tekan penonton.
ditambangi ora. Ditambangi nek boten ditambangi tiba teng jaban panggung iso rusak lho. Terus piye? Pun terserah kula wis ngaku kalah. Nika sakniki sumber-sumber. Aja kok mengko. Mbahmu sing rupane kaya sapi ten ngoten rene. Ngono-ngono ya wae. Baladewa, sampeyan dunake kaya wadah telek. Sapi ten. Ngaji kur. Ngono-ngono wae. Nggih. Manus maning cakarak. Umeh ora tugal aja sumbang sak penake dhewe. Mune kaya sapi kaya ngono. Nggih, Mbak. Cangkemmu. Kok tanggung mbak orang tahu aku kok tepung aku gawean men aku remuk kan. Mboten apa. Cium apa? Pemutar. Pemutar. Boten sinuwun nek ora mundur. Kamane dibawahi genderan digului. Ora mundur ora Baladewa. Sampun kabeh sawet diwalamu. Ora sing urip. Nami. Nggih. Sopo iki? Simbah kula. Niku sing ngaton kula maju. Mboten donga bublak macammu. Aku seneng. Ora saeleke aja sok maju perang. Musuh Bala Prabu Baladewa iki Digdaya Ratu Digdaya kok kowe wani iki njur pikiranmu ning ndi? Lah, dene kok duweke mbahmu. Kowe sing wani karo Baladewa. Oh, wong tuwa pinten sirahe. Wong sing ngakon kono kok dadi aku disalahke. Aku ora iso ngomong karo kowe iki mau ta. Aja wani karo Baladewa. Prabu Baladewa iki nyemelangi. Apa wano-wani. Oh, gelandang mendolong nggih, nggih. Lah iya. Ora nggih ngayal ora. Oh, tetap sinae mawon iki, Pak. Iya. Kok ada bola balik? Tengok. Tak teni siji. Nggih. Cepet. Iya. Yen apa aku? Ayo memolo. Ayo golek selamat kok. Aku tak jelasin. Kemarin ora ikan ya. Ya, gue cekek. Kita ngomong. Lancar ya. Wah, malah sedulur malah dadi gelep. Layangan pedhot ya sawang saka kene wujuding kedhak putih wae aja sambat kowe kuranganku ngoro yaksa ciri julit dening sang Kumba yaksa gniget janggane Parang dari mangke dereng pelastun sing sang Senggono ya sang Hayangkono tanggapi gatri sang nomor sigo nendal kali wangsul sukma pecat saking rogo ngambah halaman kono ngono-ngono lha kok dadi koyo ngono aku ning kakang nomor. Ana pedhot-pedhot sing liputi malah ngandhangi kakang Hayangkono rasan lan dhewe. Setyaki ojo enak tapi enak kakang nomor ya piye Setyaki iki.